engkang maha bani ucap puji esoan atur ucap maring Gusti Gusti ingkang andarbani saakekang ing alam wegong Gusti kang maha yakti kang maha welas asih ing sasama Saayu aku nganteni marang megoneng koso sun anteni pawaratamu yak araking janji amung eling sumadap rasane dia sing sun ne masing prasaja sineksen lintar bulan langit bumi
tangising sumadar rasane ya lintawang ana lintang ayu aku ngantari takamu marang megon ning osot nima kasuwun marang iramu ayo kaki ayo okokokokis gegarane wong akrami tutu rupa tutu bondo among ati pawe tane ana pisan beto pisan wong ayu pepujane ngati kaya ene rasane wong nandang asmara apa ta awakku dhewe dadi wajawa takon walas somring mami besok kapan sesanding lan ayo umpama nakoda tanpa bau sasaten papatri
Idam sari pamintaku nemasitase atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine datan kengkang sarambut lamun atot caketing kati pindho mimi lamin tunong ayo nemas bareng ana topeng wajib Sido asebang perayaan Orokon Islam kang 50 niku katindakna mring para sesama aja ditinggalne Rukun 5 puniki sadate angka 1 angka 2 salat dene kang angka 3 Ramadan anindakake papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Budal, yo. Budal, yo.
Dosito. Yo, vayale, vayale. Vayale, vayale. Ya, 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 ya. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ya. Oh. NTS Super Sakralnya Ogu Timur. Ya. Ya. Lo. Vayale, vayale. Mulai dengan bersama di Desa Dosito dan teman balik dari Bobo Wiro Jusman bekerja sama dengan Akila Music. Oke deh.
sarate nono anggurian wis cakep dicawi-cawisi karimong sajangkahan maneh iko sun sande ibarat karimologe katampel dadilan wirunge karimong sajangkaan maneh eson riko tinggal menyang kabeh mata dawara kabeh kopeng wis padha krungu dudu pisahe sing diketuni tapi wirange nutupi rai godhonge jati ora ibarat karimologe katampel dadilan wurunge apilu demenane bengen eson riko tinggal menyang kabeh mata wis padha waro kabeh kopeng wis padha krungu dudu pisahe anti ketuni tapi wirange nutupi rai kabeh mata wis padha waro kabeh kopeng wis padha rungu dudu pisahe anti ketuni tapi wirane nutupi rai godhonge jati jeblok neng loro wis arep rapi pungkase woro kembali digang bersama Yudite Trenggal Setok ingkang dipun pandhengani dening Bapak Wirojoswan bekerja sama dengan Adila Yoseka Ogo Timur.
Thank